Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ingkang perlu kula aturaken wonten ing kesempatan menika artosipun ayat ingkang kula waos kala wau. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Gusti Allah sampun mutusaken bilih kula sampeyan menungso iki lak ya makhluke Gusti Allah nggih. Iki Gusti Allah mustusake wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Kowe kabeh para menungso urip nang donya kuwi takon padha nyembah sapa? Nyembah ingsun Allah, aja nyembah liyane Allah. Kula sampeyan iki kon wedi karo Allah, aja wedi karo liyane Gusti Allah. Ning saiki akeh wong sing wedi karo liyane Allah. Wedi karo apa? Nah, dene ngerti. Mula tak eleke, ya. Saking wedine karo corona malah wani karo Gusti Allah. Leres mboten? Ada ninggal masjide. Perkara masjid digembok ta ora ki mbuh ora ngerti. Lah ning nyatane wong Gusti Allah le dawuh kowe kabeh ki do gawe masjid, ayo diramekke masjide. Innama ya'muru masajidallahi man amana. Sing di kewajiban makmurke masjid, ngeramekke masjid kanggo ibadah ki ya wong-wong sing padha iman. Wong-wong sing padha jumenengake salat. Ha saiki nek wong sing do iman do jumenengke salat, lek salat nang omahe dhewe-dhewe ki lak jenenge ora wedi karo Gusti Allah. Iki wonge ya rene kok. Ya. Tak eleke. Leres. Iki dawuhe Allah, kula sampean ki urip nang alam donya kon do nyembah Gusti Allah. Aja nyembah liyane Gusti Allah. Kon do wedi karo Gusti Allah. Aja wedi karo liyane Gusti. Niki monggo diangen-angen sing tenan. Sakwise kula sampean do nyembah Allah, do wedi marang Allah, ibadah maring Allah, isih ana gandengane apa? Wabil walidaini ihsana. Nek kula sampean iki lahir nang alam donya iki ana sing dadi lantaran sapa? Bapak karo mbok. Nggih napa mboten? Niki kula panjenengan nyembah karo Allah. Iki karo Gusti Allah diperintah kon kudu bekti karo bapak mbokne. Aja nganti kula sampean iki dadi anak kok karo wong tuwa kok ora bekti. Masyaallah. Anak wedok lho ki diundang karo mbokne. Wong mbokne ki wong pancen wis tuwa. Kok kadoan ki ngundang. Nok, ngapa? Kuwi disauri ngono kuwi mbokne ki dilare ora krungu wong pancen wis rada budhe wis tuwa. Diundang meneh, "Nok, ngapa?" Kuwi mesti urung krungu mbokne niku disauri. Diundang ping 3, "Mbok, cerewet ya." Lek semahur ki malah diundang, "No, cerewet." Iki mbok anake sapa iki? Kaya ngoten niku nuwun sewu. Nek nganti ana anak kok karo wong tuwa kok ngono nek cerewet ki, wah, masyaallah. Engko nek mati siksane abot lho yu. Nek ora ngandel teruske. Niki wong Allah le dawuh wabil walidaini ihsana karo wong tuwa kon gawe arep. Malah ngantos Allah le mari dawuh ki detail banget. Detail ngerti? Aku ya ora ngerti. Ngantos didetailaken. Wabil walidaini ihsana ngendikane imma yablughanna indakal kibaro ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Nek bapak mbokmu utawa salah sijine kuwi kok wis tuwa ora patek krungu, kowe iki nek omong karo wong tuwa ki aja seru-seru. Diundang kok wis maos kok kadoan malah muni cerewet. Masya. Nek pancen wong tuane iki wis tuwa ora patek krungu, sampean diundang, "Nok, tonang, niku aja semaur teko mara. Wonten napa?" Ngono lho. Kok kadoan.
kuwi cetha anak jan ora duwe tata krama karo wong tuwa. Kuwi ya anake sapa kuwi ora paham. Mula niki kesempatan monggo do eling tinilingan. Liwat pengajian niki kula sampeyan lek do ngaji diriteni, le ngibadah ditekuni, le wedi karo insyaallah diprayogakake, le bekti nyang wong tuwa ya dieling-eling, aja ditinggal. Ha nek wong tuane jeh urip, luwe-luwe jeh dadi siji sak omah. Kuwi kula sampeyan sebagai anak nek duwe apa-apa kula sampeyan ki aja kesusu mangan dhisik. Ngono. Nek arep mangan dhisik wong tuane iki dipintake sik. Apa padahal apa ora ning kewajibane anak kaya ngoten niku. Lah kok malah tuku oleh-oleh kok mengpangan wong loro jajal. Balik mangan nang kamar. Wis marah-marahke mantune kuwi. Wong tuane miwro kulite walah dul. Ngono kuwi sono akhirat siksane abot tenan. Estu niku. Gusti Allah le dawuh ora kon ngono kuwi. Mula kula wonten ing kesempatan niki ora kok nyeneni ora mengelekke mbok menawa sampeyan lali wong winginane kae tuku oleh-oleh yon. Iya ora. Meneng wae Mbah, ketak kandhani anakmu kuwi ya. Niki dawuhe Allah kaya ngoten. Nek wong tuwa isih urip monggo dibekteni sak derajat sak aja nyuwara keras. Kalau wong tuwa kok ngono iki hus ngono iki wah dosa gedhe tenan. Estu niku mboten pikantuk. Arep piye-piye kula sampeyan nek didukani wong tuwa ya tetep sing salah niku teko diakoni kula sampeyan. Senajan jane nek cara diteliti kok wong tuwa ki sing salah ning sampean ora kena nyalahke wong tuwa. Tetep ngakoni pancen aku sing iki insyaallah kula sampean iso sadar kok ngono iki tetep oleh pengapurane Allah. Amin. Lah nek bapakne mbokne wis mati. Iki lek mbekteni priye? Kula kemutan hadis zaman Kanjeng Nabi sampun lenggah wonten Madinah niku wonten sahabat ingkang sowan matur Kanjeng Nabi badhe matur apa panjenengan dawuh kula tiyang menungso niki kandha bekti karo bapak mbok iya wajib le bekti ha Gusti Allah ya dawuh anak wajib bekti wong tuwa ingkang balik badhe kula aturaken Kanjeng Nabi priye menawi bapak biyung kula sampun pejah, kula niki tasih kewajiban mbekteni napa mboten. Niki nek bapakne mbokne iki wis mati kula niki tasih kewajiban bekti napa mboten. Niki le takon sahabat niku ngoten. Kanjeng Nabi niku le jawab keras niku. Ijeh muni ngono. Ora muni ijeh ngono, ijeh. Akrana sahabat niki sing matur niki pancen urung ngerti. Calane mbekteni wong tuwa sing wis mati iki priye urung ngerti matur. Lah carane mbekteni tiyang sepuh ingkang sampun pejah menawa kados pundi Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi le dawuh, nek kowe menangi janazahe wong tuamu, kowe melu ngupakara. Awit ngedusi, ngulesi, nyolati, ngiring nang kuburan. Syukur-syukur sing lebokke luangan wong tuamu kowe anak lanang. Niki dawuhe Nabi. Kaya ngoten niku tenggen kula dereng mlaku Kang. Mbah nek nggon sampean. Ha nek wong tuane sing mati malah anake ribut golek kertas. Golek pulpen terus nulis. Pas nulis ugi Kang ngundang tanggane kuwi. Jono namine. Aku njaluk tulung. Terus pundi kono kowe tak kongkon nang Beran. Ngabari sedulurku lanang kae, domongi nek bapak mati pemakaman engko jam 2 awan. Engko nek bas Beran pindah nang Jurip. Nang Pak Lurah Manten. Ngabari kono nek bapak mati engko pemakaman jam 2. Wis wabeh sing dikabari niku wis do rawuh. Anake lanang ki jan urung apa-apa. Nganti tekan mayit niki wis digonong kuburan kok anake kok ya ora melu apa-apa.
malah ribut nemoni dayoh. Nganti sekan dimakamke iki ora berbuat apa-apa. Kita pikir orang ngerti karo dawuh Nabi. Nah ya kaya ngono ki ya apik mung gue aku. Apike kena musibah eling sedulur ki ya apik ya. Angge to nggih. Ngabar-ngabari sedulur ya ayo apik. Ora mung trimo apik tambah pinter barang. Ha pinter apa? Pinter adol badange wong tuwa. Ah la ilaha illallah. Wong Kanjeng Nabi lek dawuh ora kok ngono kuwi kok. Nek kula pengen dadi anak ditinggal mati wong tuwa niki kon melu ngupakara. Nganti tekan pemakaman. Niku dawuh Nabi dhateng sahabat ingkang matur. Sak sampunipun lajeng sahabat menika matur. Nek upaminipun kula menika mboten meningi awit kula menawa tinggal mati tiyang sepuh tasih alit dereng imut utawa kula ditinggal mati tiyang sepuh kula wonten papan ingkang tebih. Mboten saged wangsul. Niki dos pundi Kanjeng Nabi oleh kula mbekteni. Ayo nek pancen kaya ngono ya, kowe sedekah. Diwehke sapa kono fakir miskin, tangga teparu. Atimu niat ingsun sedekah, ganjarane tak kirimke bapak simbok sing wis do mati. Niku kenging. Ngaten ora mang tahlil barang teko sedekah niku. Sahabat matur malih. Lek upami badhe sedekah ning boten gadah bondo Kanjeng Nabi. Kula lek mbekteni tiyang sepuh ingkang sampun pejah pripun, wong ajeng sedekah mboten gadah bondo. Kanjeng Nabi le ngendika, bapakmu mbokmu sing wis mati wacana ayat-ayat Quran. Syukur 30 juz waca katamke. Ya. Wah, mboten kiat. Ayo surat Yasin. Kedawan, ayat kursi. Nggih kedawan. Ayo wacake surat Ikhlas. Mboten apal. Nek pancen wong Islam kok mbekteni wong tuane maca surat Ikhlas kok ora apal, kuwi pancen tandane pancen wis kudu diwacake surat Ikhlas wong. Iya ta ya? Lha niki Kanjeng Nabi sing dawuh kok mbekteni wong tuwa sing wis mati ora nganggo sedekah nganggo diwacake napa? Surat Ikhlas. Sahabat matur upami Kanjeng Nabi mboten kuwasa maos ayat-ayat Quran. Ayo bapakmu mbokmu sing wis mati kuwi kok bektenono diwacake nganggo kalimah thayyibah. Tahlil. Bapakmu mbokmu tahlil. Upami mboten kuwasa tahlil Kanjeng Nabi. Kula takon kok jan drendel iki. Aku tak angen-angen ya ndak ya ana to ya wong-wong Islam kok maca la ilaha illallah kok ra iso kira ana apa ora ya Kang? Ana apa rayu? Ora ana ya. Ning kok takokke karo sahabat niki lho. Lek mboten kuwasa maca la ilaha illallah Kanjeng Nabi. Wah tak angen-angen ku ya jan dawa tenan iki. Jebulane kok ya pancen ana to. Wong Islam niku ora iso maca la ilaha illallah. Ana apa bisu? Ayo to. Mulane ditakokno karo sahabat niki. Kanjeng Nabi akhirnya ngendika, nek mboten kuwasa maca la ilaha illallah pripun Kanjeng Nabi? Ayo bapakmu mbokmu sing wis mati iki jaluke ngapura dosane maring Allah. Ya Allah Gusti, mugi panjenengan paring pangapura dosa kula lan dosane bapak biyung kula ingkang sampun. Ngono kuwi ya ora iso nah. Jan masyaallah. Wong anak mung muni ngono kok ora iso. Ha iya nek mbokne bapakne lek mati iki ora tertinggal babar pisan. Ha wong mati ya tertinggal to. Masyaallah. Ninggali omah gelem ngenggoni. Ana apa ora? Sing ngenggoni omah tinggalane wong tuwa. Ninggali sawah gelem maculi. Iya apa ora? Ninggali Tegal gelem ngedol. Alah darane ora ngerti. Awang sing gitu ku miyere. Masyaallah. Awang karo tinggalane ya gelem ngopeni kok mengirim njaluke ngapura dosane bapakne mbokne wis mati ora gelem. Masyaallah. Njur arek kejunjung derajate saka ngendi anak sing kok ngono kuwi. Mula monggo. Kanthi wontenipun pepanggihan pengajian pendak Selasa muga-muga kula sampeyan iki dikersaki karo Allah dadi wong sing dikasihi Gusti Allah.
Dadiya menungso sing tumindak dalan sing bener. Allahumma wis pokoke nek kula ngangen-angen dawa jaman saiki iki anggere ora patek gelem ngaji wis engko nek modar mbuh wis aku. Mbok iso husnul khotimah mbah ora aku wis ora ngerti aku. Saniki niki repot sangat kok. Aku tak angen-angen dawa ngamal sing paling gampang niku mengaji kok. Apripun kok ora gampang wong Kanjeng Nabi le dawuh utrubul ilma minal mahdi lalati ngaji. Pinten wulan Kanjeng Nabi ora semang suwe-suwe. Kewajibane ngaji iki awit lahir tekan mati. Dadi anggere urung mati aja ya ngono ora suwe to. Niki dawuh Nabi. Ning dawuhke kon ngaji. Ana ora pinter ora dadi masalah. Wong Kanjeng Nabi le dawuh kowe ngaji sampai pinter mboten ngoten kok. Ngaji awet lahir tekan mati. Soal ora pinter niku mboten urusane kula sampean. Dadi ngaji iki ora pinter ki ora urusane sing mulang, ora urusane sing ngaji. Urusane sing ngecet lombok. Sapa? Lah iya kok darane apa? Kula sampean iki nuwun sewu lho, Kang. Angger isih gelem ngaji ngeten iki. Salat kula sampean iki senajan ora bener, mengko nek ngersane Allah kuwi didangu iso alasan. Wis salat nggih, ngopo salatmu ora pecus? Aku lho niku nggih pancen dereng patosno saged to Gusti ning lak ya tasih cok ngaji. Dene kula niki tasih ngaji, salate mboten pecus kok mboten tapi nggih monggo nyemanggaaken Gusti Allah mesuk akhire melasi kok. Ya wis ora pecus ki tak tampa nggih jecok ngaji. Engko iki salahe lek ngaji ki cok ngantukan ya. Mesane ya oleh ngapura wis senajan ngantukan. Ah masyaallah. Dadi tak angen-angen urip nang alam donya iki nek wis ora gelem ngaji pancen jan ino tenan. Nang akhirat iki engko urung asih tekan akhirat. Gek nang alam kubur iki pun getune ora ilang-ilang niku nek ora tau gelem ngaji. Estu niku. Kan ki yo ngaji ngeten. Apa ngaji ngeten iki nek cara Mbah Kyai Asy'ari kan biyen gek rawuh rene bar sedane bapak lak tau rawuh mriki Selasa takon tak suwuni berkah. Mbah niki dinten Selasa mangke ngaos teng masjid. Mbah, oh ya engko aku lebar ngaji tak jaron bapakmu ya nggih. Kula niku jari jagalingan nek sampean wis lali. Singirane Mbah Asy'ari niku kula jagalingan tekan seprene. Wong kula ya melu nunggoni. Paling penak ngajine wong tuwa. Ora pokok apa-apa. Jajal sampean pokok apa to niku. Nggih, niki Mbah Asy'ari. Angger padha gelem tek sangune bokong karo angger tekan kene jagong grok lendean merem kae. Wong tuwa oleh ngaji ora pokok apa. Ngono kok tetep oleh pengapurane Allah masyaallah. Mulane nek kula sampean iki ora gelem ngaji tuna tenan. Luwih-luwih sakniki masyaallah. Awit mangsa corona iki akeh pengajian sing do prei. Leresno mboten? Selapanan do leren. Mujahadahan leren. Niki termasuk coba kagem kula panjenengan lho. Digrogoti imane saka sithik ora krasa. Nggih mboten? Mula nek ora ditelateni lek do ngaji kula mangih kuatos nek nganti iman kula panjenengan iki digrogoti saka sithik njur tekan mati imane ora gegawa. Nauzubillah summa nauzubillah. Kabeh do donga dinunga ya Pak ya. Khususe ahli jamaah Selasan tak dongak-dongake slamet. Ora ketabrak corona. Allahumma dene sing mati ora corona dikoronake meno ora salahe sing mati. Lah ya ngono ya. Ayo jane ora corona ning dikoronake ya suweh salahe sing nggih mboten. Ning nek kula gadah keyakinan selagi nek kula panjenengan iki tetep dedhepe karo Allah bakal direksa karo Gusti Allah. Kabeh paring ana slamet. Kula panjen nuwun sewu. Pirang-pirang kesuk iki didhayoi wong wae. Wenane nek ana tentara teko tenggen kula. Esuk-esuk niku. Bar omong-omong Mbah Kyai ngopo Pak tentara kula. Kula niki kalian rencang-rencang nembe nyetel HP pas ngajine Mbah Kyai teng masjid. Aku nggon bab apa?
Mbah Kyai ngendika ngoten niku kula jan cocok menika. Aku ben bab priye? Aku ya ngono to. Nika lho Mbah. Sapa sing nutup masjid? Nutup musala? Iki engko nek Gusti Allah ora ridho, nek nganti dibendoni karo Allah, Allah ki nek paring bendu karo menungso ora pandang bulu. Ora peduli presiden, ora peduli jenderal, ora peduli pejabat, nek bendoni karo Gusti Allah urung rampung jabatane setruk aku lak muni ngono ya. Ngono kuwi digatekke. Ngenane esuk ning tentara tengen kula. Ha terus ngopo? Alhamdulillah sakniki musala lingkungan ngen kula dibuka sedaya, Mbah. La ilaha illallah. Kula niku jan cocok, Mbah. Cocok lak kowe ya, sing ora cocok ya ono. Ning kula lak ora ndongake ya, Pak ya. Ora ndongake setruk to kuwi, ming ngomongke. Lah ngono to. Nek dibendu karo Gusti Allah ki ora pandang. Lah leres mboten? Ora pandang bulu ki tegese ora ndelok wonge presiden Paudi ora ngerti. Nek pancen dibendu ya arek bayi stroke gampang kok. Nggih mboten? Lah mulane monggo. Kula iki bola-bali yo anggere ono dayo ngomongke niku wae. Nek ngono iki sing wong tuwa lho ya. Ning kok ora diprotes ngono lho. Mboten diprotes kula. Sesuk aja omong ngono meneh Mbah Kyai ora muni ngono niku. Dadi kula anggere jekelingan ya teko arek omong. Kula niate namung ngemutaken dhateng awak kula ki ambak kok. Ana wong-wong ki ora dibalekke mentale njur keweden malah do ngedoi langgar masjid ayo sing tuna ayo sampeyan dhewe ta ya. Nggih napa mboten? Ora sapa-sapa sing tuna niku kula panjenengan sing do ngedoi. Mengko lek ngedoi iki mergo wedi. Wong ana sing medeni. Ya ora Kang. Mula monggo. Kula winginane niku omong-omongan karo kiai glendeng Pak Jokowi. Tak pikir-pikir Pak Presiden ki ya ora adil meni ngono. Nggawe aturan kok mengrungokke saka suarane dokter. Jane nek arek nggawe aturan PPKM ngene iki ya sing dirungokke suarane wong-wong ora mung dokter tok. Ya kiai barangnya suarane rungokke. Engko mesko dokter tok ya akhirnya ditutup masjidene ya. Niki ana sing kaya ngoten niku. Ane ya luweh Pak Kiai kuwi karepe dhewe kuwi. Resikune ditanggung dhewe, urusane kok karo Gusti Allah. Awake dhewe wis pokoke ngaji ngono wae. Kula nggih ngoten. Mila saking menawa monggo awake dhewe ndedonga karo Allah aja leren-leren. Samaahe ditlateni, mujahadahe ditekuni, wiridane diajegake, penuwunan karo Allah, kejaba nyuwun slamet donya akhirat lan nyuwun muga-muga coba menika enggal dipun ilangi. Corona men lek ilang, lek kula sampean lek edo ngibadahke bisa istiqomah. Allahumma among ngene karek tilik sedulur wae mangu-mangu kok ya. Dasar nek sing adoh engko nang dalan dicegat takoke surat vaksin. Nek ora nggo surat vaksin bali ra oleh. Ya ora. Wis vaksin apa urung kanggo ya? Kula niku tarung-arungoke iki kepiye kok saiki kok malah sing divaksin wong tua-tua sing wis arek mati. Mandang bayi-bayi kok saiki ora do diimunisasi ya. Ora yu. Masya Allah, ki ambuh arek kepiye ora ngerti. Saking menika monggo awake dhewe sebagai masyarakat Islam aja leren-leren ndedonga maring Allah. Muga-muga coba menika enggal dipun ilangi dening Gusti bab sing bisa ngilangi coba menika namung Gusti Allah. Menungso ora iso apa-apa. Leres saking menika muga-muga ingkang kula aturaken pikantuk ridane Allah. Bisa manfaati dhateng kula panjenengan sedaya, manfaat dunya, manfaat akhirat. Kula mung arek ndres lek ngaji wingi sore. Wong etok-etok entes teturon kok 3 dina. Wingi sore niku ngaji kok kelingan ajeng kula aturke teng sampean kabeh. Mbok menawa kena ginata awake dhewe. Nggih. Dadi niki ora takon ginata wong liya, ning ginata awake dhewe. Kala wingi sonten kula ngaji kali lari-lari. Nanggon kitab niku nemokake cerita riwayat zaman rumiyin menika wonten ulama agung
Naminipun Kiai Fudel bin Iyad. Niku ulama agung. Kiai Fudel bin Iyad menika kagungan santri kathah. Lah jenengane pondok. Niku nek santrine akeh niku biasane cok diatur ana lurahe, ana penguruse nggih. Lah niku wonten ing mriku dipun ngendikaaken salah setunggalipun santrine Kiai Fudel bin Iyad sing dadi lurahe pondok kuwi ngalim-ngalime cah sak pondok. Jinareng sampun tutup oleh mondok, piyambakipun pamit karo Mbah Kiai Fudel, Kiai gandeng kula anggenipun tabarukan nderek nyuwita wonten ngarsa panjenengan sampun sak untawis kula kok kepengin badhe mukim wonten griya. Oh iya, nek panjenengan kowe wis arep kepengin mukim tak ridani. Tak ridani. Akhiripun wangsul. Tekan omah wong jenengane santri pondok, ya njur mesti rabi barang to nggih. Ah wis rabi, tak untara terus dilalai Gusti Allah niku paring lare niki wau kok dimeloni bocah. Dadi bocah sing do arep mondok niku do teko. Padahal dereng gadah pondok niku. Pun tampi. Alhamdulillah sampun jumeneng pondok. Dereng ngantos dangu niku. Niki kok santri niki wau sakit. Dereng ngantos kagungan putra, santri niki sakit. Lah sareng sakit kak bojone lak bingung. Terus kongkonan santrine, anu Mas mbok kono sampean sowan nggon Mbah Kiai Fudel bin Iyad. Bapak iki disuwunke berkah, muga-muga lek diparingi mari. Lek lara kok teko ngeget kaya ngono. Akhiripun santri sowan. Tekan nggon Mbah Kiai Fudel matur, Mbah Kiai dalem dipun utus kalian Bunyai ngaturi pirsa bilih Pak Kiai menawa gerah lagi saestu. Naidanganipun penggalih Mbah Kiai kasuwun rawuh wonten dalemipun Pak Kiai. Pancen niku santri kesayangane Mbah Kiai Fudel. Mbah Kiai Fudel pun sepuh niku dikabari santri niku sakit. Terus dadak, "Ya ora semang kapan-kapan aku lek tak mangkat." Terus tidak. Dumugi wonten ing pandalemipun santri wau, Mbah Kiai terus mlebet terus nyaketi dateng santri sampun keadaan sakaratil maut. Dadi wis ora iso ditakoni sampun. Lah terus Mbah Kiai akhiripun mendhet surat Yasin. Diwacaaken surat Yasin. Niku dereng ngantos 3 ayat le maca. Gek teko Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Santri niku omong to. Padahal niku pirang-pirang saat ora ngomong. Bareng Mbah Kiai niku maca Yasin kok ngomong, "Kiai kendel anggenipun maos, kula mboten ahlinipun menika." Santri arek mati diwacake Yasin kok malah nyetop. Kula sanes ahline tiyang kang ngrungokaken Yasin. Mbah Kiai lah nangis. Iki bocah kok kaya ngene piye? Akhire dipun tutup. Terus kalian Mbah Kiai Fudel dituntun zikir. Qul la ilaha illallah. Santri ayo tak tuntun la ilaha illallah. Niku kok jawab, kula mboten saged ngucap menika awit kula sanes ahline tiyang. Padahal niku santri ngalim. Bibaripun jawab kula sanes ahline niku niki terus pecah. Mbah Kiai Fudel niku saking abote penggalih niku terus akhirnya mlebet wonten kamaripun daleme ngen santri niki wau 40 dina ora metu saka kamar. Nangisi le santri niki kok iso tekan kaya ngono santriku, lurah pondokku kok iso ngono. Lajeng sinareng sampun kawan dosa dinten terakhir malam 40 dina sing terakhir Mbah Kiai menika wonten dalemipun santri menika ndalu menika sare nyumpen. Dipun paringi prisa dening Allah nek santrine niku wau digelandang karo malaikat digawa nang neraka jahanam. Mbah Kiai niku nangis.
dipun cegat niki santri. Santri kowe lak santriku kok iso kowe digawa nang neraka jahanam ki amalmu apa? Niki santri niki jawab, leres Mbah Kyai. Kula menika santri panjenengan ingkang kinasih. Namung sak mangkih kula menika gadah kelepatan dhateng Allah ingkang tigang perkawis menika mboten saged dipun ngapunten dening Allah. Lah keluputanmu apa? Kula menika senajan sampun dados kiai, tindakan kula ingkang sepisan menika senenganipun adu-adu. Kiai adu-adu matine ora iso husnul khotimah. Niki mula niki kanggo ginata awake dhewe. Nggih. Niki sepisan salahe sing ora di ngapura karo Allah, kula menika tumindak adu-adu nggih. Lah sing nomor 2, ingkang nomor 2. Kula menika gadah tindakan ingkang boten dipun ngapunten kalian Allah. Kula menika senajan kiai ning kula menika gadah watak drengki. Kiai drengki niku wae ora iso mlebu swarga. Mula kula panjenengan monggo ditata awake dhewe niki. Kiai adu-adu ora iso mlebu swarga. Kiai drengki ora iso mlebu. Aja iki nek upama sing ora kiai adu-adu ki apa-apa. Lah ya piye luwih nemen ora iso mlebu swarga ta niku. Wong kiai kok kiai adu-adu ora iso mlebu swarga apa meneh sing ora kiai. Lah niki mila kula aturaken riwayat niki kangge nata awake dhewe-dhewe supaya aja nganti sepisan kula panjenengan iki ucapan nika dumawah adu-adu. Adu-adu ki tegese kulak kene didol nang kono. Engko kulak nang kono didol nang kene ben kono karo kene kuwi gerah. Niki naminipun adu-adu. Nek cara jaman PKI jenengane apa kuwi jenenge? Ya kuwi. Masyaallah, niki monggo tilang. Lah sing nomor 3 apa? Keluputan mekaten Kiai. Ingkang nomor 3 kula menika gadah penyakit. Lajeng kula tambakaken dhateng setunggalipun tabib. Cara kene cara Jawane ya dukun. Nek cara sing terkenal ya dokter. Kula tambakaken dhateng tabib. Sasampunipun dipun priksani Pak Tabib ngendika ngaten Kyai. Kowe iki lelaramu ora bakal bisa mari nek ora ditambani nganggo iki. Menapa Pak Tabib? Kowe bisane mari lelaramu kowe kudu tiap 1 tahun kowe kudu ngentekke ngombe arak sak botol. Dadi arak sak botol kon diombe kanggo setahun. Engko anggere wis setahun ki entek tuku meneh engko kanggo setahun meneh ngono. Nek kowe ora iso ngajegake ngombe arak aja ngarep-arep lelaramu mari. Akhiripun kula krana kepingin penyakit kula mari, kula nut napa dawuh Pak Tabib niki. Kok estunipun mekaten Mbah Kyai, kula semangat dumuginipun pungkasan wafat kula, kok kula menika imanipun boten wonten. Pejah kula menawa boten saged dipun paringi husnul khotimah krana lelakon 3 perkara niki Pak. 1 adu-adu, 2 drengki, 3 ngajegake ngombe niki monggo awake dhewe pengendikane karo sanak sedulur tangga teparo ki aja nganti nibakake memungsuhane antarane siji lan sijine. Ping pindhone kula panjenengan monggo ditata dhewe nanggon jero ati kula sampean iki aja nganti duwe rasa drengki karo sapa wae. Senajan karo anake dhewe aja, wis pokoke karo sapa wae aja. Ati kok aja nganti ketempelan drengki. Niki bahayane masyaallah. Kiai drengki ora iso mlebu. Niki kula tak gagas-gagas dhewe le ngaji wingi sore niku. Masyaallah jebulane urip kok ya ora gampang. Nggih napa nggih. Lah niki kula mulane nek ana wong omong teko ngapik-apik awake dhewe kancane dianggep ala kabeh niki aku wah ya wis monggo lah
iso lek nglakoni ya kan. Nggih napa nggih? Lah niki monggo. Awake dhewe mboten pikantuk kok ngaten menika. Dadi ngapik-apik awake dhewe ngolo-olo wong niki mboten pikantuk. Drengki ya ora oleh, adu-adu ya ora oleh. Mula sakniki niki awake dhewe lek ngaji do ditlateni wis endi sing kira-kira iso dienggo diamalke monggo dilakoni. Kaya ngene ketoke sepele ning lek matrapke arek ngilangke sing nang jero kene iki angele masyaallah. Leres napa mboten? Wong arek ngilangi kepingine ati karo weke deduwenane tangga ta sedulur ki wae. Angel bae. Nggih leres napa mboten? Iki monggo kabeh dibalekke nang kersane Gusti Allah, dedepe yang Allah muga-muga penyakit sing marakake ngilangke iman iki diilangi dening Gusti. Nggih niki antawisipun rong perkara, siji adu-adu, loro drengki niki monggo awake dhewe dandani dhewe. Niku nek kon dandake wong liya mboten saged lho Kang. Nek sampean saged aku tak dandake wis. Wek kula niki adu-adune karo drengkine monggo sampean tambani aku kon bayar pira wis anggere aku iso tak bayar. Lho niki dandani penyakit niki nek ora dandani mboten saged. Mila saking menika muga-muga kanthi lantaran ngaji pendak Selasa ngoten iki Gusti Allah maring ana pituduh teng manah kula panjenengan bisa oleh dalan sing bener, dalan sing diridani Allah, dalan sing dadi marakake tetepe iman kula panjenengan nganti katimbalan sowan nang ngersane Gusti. Kula niku mandang wingi sore ngaji niku mebengine lek turu ya karo melek. Ah ya. Muga-muga aja mati dhisik aku. Nek urung iso dandani. Wah, angel tenan kok masyaallah. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken. Niku setunggalipun hikayah. Bareng diteliti pancen Kanjeng Nabi piyambak menika anggenipun dawuh nggon bab drengki niku lek ngendika iyyakum wal hasada fa innal hasada yakulul hasanat kama yakulun narul khatab. Kowe kabeh padha wedya maring tumindak drengki. Dadi kula sampeyan iki kon ngedoi napa? Sebab napa Kanjeng Nabi dawuh? Sebab tumindak drengki iku ngerusakake, ngentekake ngamal-ngamal kebagusan. Kaya dene oleh geni ngentekake kayu sing garing. Nuwun sewu upama ana blarak garing sak truk ngono. Terus disumet ngono kira-kira 2 dina entek ora? Nanti 2 dina. Ora sak jam ora nganti entek niku. Nggih nggih. Lah drengki niku nggih ngeten. Kula sampean tak contokke. Walah le nglakoni salat qobliyah ba'diyah kuwi amben dina. Le nglakoni duha amben dina. Le nglakoni tahajud amben dina. Le poso Senin Kamis amben dina. Le ndres Quran pendak dina sak juz kasarane. Le maca selawat sedina ping 1000 ora pedhot. Ning kok drengki sepisan wae. Niku kok wis padha karo blarak sak truk dobong to. Celas doyo niku. Niki dawuhe Nabi. Mula kula panjenengan monggo lah do ditata dhewe-dhewe penggalipun. Aja tenan ati niku aja nganti duwe drengki karo sapa wae. Ima tangga, ima sedulur, ima pernah tuwa, ima pernah enom, monggo diilangi tenan lek drengki. Ditata dhewe-dhewe. Kula nggih ajar kula urung iso nasihati mengke ngejak yo bareng-bareng atine do ditata aja nganti nglakoni drengki. Paham mboten? Kira-kira ya sampean ya setuju apa ora iki? Oh niki nek ora didandani dhewe mboten saged wong liya dandani kok. Kula ampun matur nek ana sing iso dandani aku tak ndandakke. Kasarane njaluk upah pira anggere aku iso tak bayar wis. Anggere iso ngilangi napa? Penyakit drengki kula niki. Lah niki.
Niki kedah kita piyambak ingkang dandan-dandan. Ping pindhone nggon bab pangendikan sing temiba maring adu-adu niki dipun ilangi saka sithik. Ya jane kadang-kadang ngomong ki ora duwe niat. Adu-adu ning krana bahasane niku sing ora patek pas niku ya dadi temiba adu-adu. Ngoten nggih. Lah niki sing angel teng mriku niku. Mila muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan ngaji ngaten menika Allah maringaken pitadah dhateng manggenipun niat ngaji diparingono hasil ilmu ingkang manfaat lan dipun catet dening Allah dados amal saleh ingkang dipun tampi dening Allah. Bapak Ibu lan para rawuh, monggo sareng-sareng awake dhewe dadi wong tuwa. Sing wis rumangsa dadi wong tuwa. Nggih. Wong ana wonge wujude wis tuwa ning urung rumangsa. Ana apa ora? Awake dhewe sing wis rumangsa dadi wong tuwa monggo tak elingke nganggo ngendikane Kanjeng Nabi. Man razaqahu Allahu biwaladin fa alaihi bi ta'limihi wa ta'dibi. Faman 'allamahu wa addabahu razaqahu Allahu bi syafaati. Wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu alaihi. Ingkang cara jawinipun dawuhe Kanjeng Nabi, sapa wonge mbuh wong lanang mbuh wong wedok diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa anak. Dadi nek ndelok hadis niki anak iki jebolane rezeki yu. Niki nek ndelok hadis Kanjeng Nabi, sapa wonge diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa Bu, kula tak matur. Sampeyan nek ndonga nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah Gusti, nyuwun dipun paringi rezeki ingkang sekedhik napa ingkang kathah. Sedaya. Ora ana sing ndonga nyuwun paringi rezeki ingkang sekedhik ora. Bapak pripun, Pak? Ya padha. Ya Allah Gusti, nyuwun pinaringan rezeki ingkang tapi tak rungok-rungokke Kang, nek ndonga njaluk rezeki sing akeh. Nek delok hadis niki anak niku klebu rezeki, ngopo nek ndonga rezeki nyuwun rezeki ingkang kathah, ning nek anak kok dua saja cukup. Iki tak pikir-pikir kok bertolak belakang. Nggih ngoten. Nek anak kok dua saja cukup. Mengko lek njaluk rezeki sing sekolah lah sakarepe kowe. Lah ngendikane Kanjeng Nabi, tiyang menika nek diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa putra, mongko wong tuwa iki mau maring anak iki duwe kewajiban rong perkara. Sing kudu ditindakake ora kena dilirwakake. Napa tindakan rong perkara wong tua dateng anak mau ngendikane Kanjeng Nabi sing sepisan fa alaihi bi ta'limihi. Sing nomor 1 wong tua maring anak mau kudu mulangi ngaji. Ngaji Quran, lemarai ngaji pesolatan, wudu lan liyane niku sing kewajiban wong tuane. Contone anak kula niki sing kudu mulangi ngaji kula. Anak sampean ya kudu sing ngulangi ngaji ya sampean. Priye jajal Kang? Kula niku kadang-kadang nek mikir hadis niki judeg nggih. Ha judeg priye? Ha wong ana kok wong tuwa ki sing ora kuwasa ora iso mulangi ngaji anake dhewe. Ana apa ora? Wong tuwa ning ora iso mulangi ngaji Quran anake dhewe iki ana apa ora? Iki ya rene. Ora sah ngacung. Ya. Aku niki tak angen-angen dhewe. Mula sampean tak pengen ngacunge wong kula dhewe niku ya klebu golongane wong tua sing ora iso mulangi anak niku nggih kula. Estu. Wong anak kula niku 12.
Niku nek diperintah karo ibune zaman ibune cek urip, kalau ngaji karo abah wegah muni ngono. Ah ngapa to galak? Masyaallah. Kula niki akhire ngusap dodo kok. Ya Allah, wong apike kok ngene. Lha anake ora do gelem ngaji wah, mongko dituntut karo hadis Kanjeng Nabi wong tua kudu mulang. Akhire kula niku nyawang-nyawang delok-delok sejarah kok jebulane ana sing tak tiru. Sapa? Panjenengane Imam Abu Hanifah. Beliau niku ulama agung min jumlatil madzahibil arba'ah. Nanging putrane dhewe niki mboten diulang piyambak. Balik putrane Imam Abu Hanifah niki dipasrahaken dhateng santri ingkang sampun mukim. Santri sing wis dadi kiai di pondok ini dipasrahi. Nyah iki santri anakku kok ulang ngono. Wah terus pundi Yai? Kula menika anggenipun saged ngaos gedhe-gedhe lumantar panjenengan kok kula kedah mucal keng putra napa mboten naminipun suul adab ora wis pokoke kok ulang. Akhiripun putrane Imam Abu Hanifah piyambak menika malah sing ngulangi santrine. Lah kula mandang karo sejarah niku ayem. Anak diulang ra gelem. Ya wis saiki kabeh anak-anak kula niku tak titip-titipke pambiyen. Biyen sing barep kacah wedok tak titipke nang pondok pesantren Cokro. Terus sing nomor 2 niku cah lanang, nomor 3 ya cah lanang. Niku tak titipke nang pondok pesantren Al Falah Tulung Agung, Jawa Timur. Sing nomor 4 niku cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Aris Kaliwungu. Sing nomor 5 cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Al Fatah Demak. Sing nomor 6 cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Kaliwungu Kendal. Wis pokoke kabeh anak tak titip-titipke. Pancen potongane nek wong lanang ki tukang titip ya, Kang. Iya to. Mane kita titip-titipke kabeh. Dan arep mulang dhewe wong ora iso ora kuwasa. Mula monggo kula ngajak dateng panjenengan sedaya sing dadi tiyang sepuh, anak-anak kita monggo diwulang ilmu agama temenan. Aja nganti anak-anake awake dhewe iki nganti ora bisa maca Quran. Wah resikune awrat sanget. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong duwe anak nganti ora bisa maca Al-Qur'an mergo ora diwulang utawa ora dipasrahake nang guru ngaji, akhire anak iki babar blas ora bisa maca Quran. Lan dheweke ibadah ora patek bener. Niki nuwun sewu mangke nek anak niki pun akil balik kok ngelakoni maksiat wong tuane padha uga isih urip atau wis mati kudu melu nyangga dosa maksiate anak. Kasarane tembung anake sing nglakoni maksiat ning wong tuane melu oleh dosa. Niki awratipun. Lah nek isih urip mulut nyangga dosa maksiate anak mboten krasa, Pak. Leres napa mboten? Anake maksiat awake dhewe urip melu nyangga dosa mboten krasa. Awit napa? Kita-kita kabeh iki urung tau ana sing kepethuk dosa. Sapa sing wis tau weruh dosa? Dereng ngoten nggih. Ingkang paling awrat mangke nek anak-anak kula panjenengan iki ora bisa maca Quran, wis akil balik nglakoni maksiat, bapak mbokne pun pejah, niki sing paling abot teng mriku niku. Nauzubillah summa nauzubillah. Anake nglakoni maksiat saknalika Gusti Allah nimbali malaikat dalem kae ula karo klabang dibrukno nang kuburane bapakne mbokne. Anake sing nglakoni maksiat, bapakne mbokne nang alam kubur diamu ula karo klabang. Niki awratipun kula panjenengan nek kagungan putra nganti ora bisa maca Quran mergo ora dididik. Ana wis dididik mung pancen ora iso niki pancen kersane Gusti Allah. Lah ya ana ta? Bocah iki diwarahi ning ora mudeng ana apa ora? Wonten. Niku sampun gugur kewajiban kita. Nek mboten dididik, wah awratipun mangke resikunipun kula panjenengan nang ngersane Gusti Allah banget-banget awrat. Ingkang sepisan niki kewajibane mulangi ilmu agama. Lah sing nomor 2 tiyang sepuh dateng anak Kanjeng Nabi le dawuh wa ta'dibi wong tua mau maring anak wajib mulangi tata krama
Dadi sing mulangi tata krama anak niku nggih tiyang sepuhe. Mula nek cara wong biyen-biyen ke ana wong tuwa lek ngendika karo putrane ki basa ya. Nggih napa mboten? Kae kok ora kok wong tuwa mbasani anak ki ora. Ngelatih anak ki nek matur karo wong tuane men. Ngono lho yu. Ning kira-kira ana apa ora ya? Anak sing karo wong tuane lek matur ora basa ana apa ora? Anake sapa? Wes saiki aku tak takon karo wong wedok-wedok. Yu. Sampean nek preso anak sampean lek maturan karo bapake iki ora basa, ngoko niku jar sampean anak niki tata krama apa ora? Ora. Tenan. Ning kira-kira ana apa ora ya? Anak sing ora basa karo bapakne kuwi. Njek jajal mbok dislidiki. Wong jenenge anak kok karo bapakne ora basa iki sing dadeki sebab apa? Niku tak delok-delok. Sing akeh tak temokke. Nek anak lek maturan karo bapake iki ora basa, mergo mbokne kuwi. Kosehan. Lek maturan bendinane karo bapakne bocah iki ora tau basa. Ngandel apa ora? Aku malah jur kalian biyen terus dadi nganten anyar kok. Kula niku dirawuhi tangga tiyang sepuh. Terus ngendika, "Nak, dalem, Mbah. Sliramu ke saiki njur wis kagungan garwa kok ya?" "Nggih, Mbah, alhamdulillah anyar ayu, Mbah." Paringi pendonga mawon muga-muga saged kempel kumpul donya akhirat. Jare simbah, "Oh iya nak tak dongak-dongake paring ana kempel kumpul donya akhirat." Aku ya muni amin. Terus tambahane ngendikane, "Ming simbah weling ya nak, terus pundi, Mbah? Engko sak mangsane Gusti Allah paring kanugrahan nyang sliramu sak kloron rupa putra. Sliramu sing ati-ati nak, terus pundi, Mbah? Aja pisan-pisan sliramu cok para padu karo garwamu nang ngarepe putramu." Mangal ngoten. Aku tak angen-angen ngopo wong padu-padu karo bojone dhewe nang ngarepe anak-anake dhewe kok ora oleh. Lah tak takokke enten apa to, Mbah? Kok mboten pikantuk padu nang ngarepe anak? Jare simbah niku lek ngendika, "Oh alah nak, wong tuwa kuwi nek cok padu nang ngarepe anak padha karo mulangi anake kon ora tata krama karo sing tuwa." Mungal ngoten niku. Kula lek mikir lak nganti dawa niku. Tak angen-angen nganti suwe niku gek ketemu. Lah ketemune kula niki awit cilik nganti tuwek sementen iki. Dereng nate sumerep ana wong padu kok basa. Priye yu? Leres. Lah wong wedok iki karo sing lanange nek dong apik basa, nek padu kelakon ora basa kok. Iya apa ora, Tun? Heeh. Masyaallah. Awang godhog irus ki jengker karo sing lanang arek keruk rai kok. Ngono ki lek muni jan ora apik-apik. Pancen kowe lanangan apa? Aduh ya Allah. Wong wedok karo sing lanang nek kelanangan. Wong lanange nek dene kelanangan lara atine ya, Kang. Ha iya wong dipajaki bandot kok. Ngerti bandot? Bandot ki wedhus lanang. Wah, wong lanang dipajaki bandot atine bedegel, akhire malang kerik karo mercicil muni. "Ala, mangap meneh." Jaluk tak dulang tugelan botoh cocotmu kuwi lho. Aduh ya Allah. Mongko anake sing kelas 2 SD nunggoni. Wah, bahaya. Rong dina wis kliwat, bapakne karo mbokne wis apik meneh. Anake jam 12 bali sekolah nglethake buku. Nembung karo mbokne, "Mbok, maem." "Oh iya, diladeni." Wis ora lungguh sing apik, nek arek maem donga ya nang, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Arek muluk segane iku namatke nang kiwa tengen ruangan kono bapakne ora ketok. Takon karo mbokne, "Mbok, napa lanangane nang ndi?" Ah, masyaallah.
bahaya niku. Aku tak angen-angen simbah panjenengan waskita tenan. Dadi wong tuwa padu nang ngarepe anak iki padha karo mulangi anak kon ora tata krama karo sing ajan anak kok karo bapakne kok nek kelanangan. Mandang sore mbokne lebar dahar. Metu saka ruang makan ki ora ngerti lambene ana upane. Kepethuk anake weruh. Karepe bener aruh-aruh. Ming teknise sing kleru. Mbok napa cocotmu ki ana. La ilaha illallah. Nek ngono ya. Pangendikan tindakane awake dhewe wong tuwa iki sing ati-ati mergo apa? Ana kitab sing ngendikake Al-Abna Siratul Aba. Anak ki fotokopine wong tuwa. Dadi meneng-meneng kula sampean wong tuwa iki difotokopi karo anak-anak kula sampean lho. Aku tak takon Kang. Awit ana fotokopi iki sampean wis tau weruh ana huruf A difotokopi metu B. Mun ate semurep. Huruf A difotokopi metu apa? Ngene iki wau. Lanangan karo cocot iki lha ya fotokopi niku. Mila saking menika monggo. Awake dhewe wong tuwa sing do ati-ati lan didik anak-anake muga-muga dadi bocah sing salih-salihan. Sebab napa Kanjeng Nabi dawuh, "Faman 'allamahu wa addabahu razaqahullahu bi syafaati." Sapa wonge gelem mulangi agama maring anake, gelem mulangi tata krama nganti anak mau agamane kuat, tata kramane apik. Anak mau bakal nyafaati maring wong tuane. Nang dunya njunjung derajate wong leres napa mboten? Niku tak angen-angen kok ya pancen bener to, Kang. Leres kok. Tindak ala apa apike anak, tindak apik olone anak niku mesti nggawa asmane tiyang sepuh. Leres napa mboten? Dadi tumindak ala ya wong tuane melu gegawa ala, tumindak apik wong tuane melu gegawa apik. Aku gak mben kae. Nang wulan mulut niki tau ngrungokke nang desa kene niki nek wulan mulut tak do berjanjian. Mun sampean ya iya to. Nek kene iki nek wong lanang-lanang iku lek berjanjian do nang masjid nang langgar. Nek wong wedok-wedok ki nang omah-omah gantian. Bengi iki nang omahe si A, bengi sesuk nang omahe si B metu ngaleh-ngaleh. Aku lan niku nate ndelok kok. Nggon perjanjian wedok niku. Mandang wis rampung lek maca selawat kae bareng-bareng rampung. Terus pimpinane berjanjian wedok niku ngomong, "Yem, maca yem." Sing kon maca namine miyem. Wah, Masya Allah. Lek maca berjanji iki apalan lagune apik banget. Miyem niku. Bismillahirrahmanirrahim. Tadillim la bismillahirrahmanirrahim. Dirungokke nang kelis jan silir-silir. Mustatillah baidal barakati ala mana lahu wa Allah wa usanni bihamdi mawaridu sa'iqatun haniyah mumtadi'an minasyukril jamili mataya. Tanggane sing krungu ki takon sapa to kae sing maca berjanji kok apike kok ngono. Miyem ki anake sapa? Anake Kang Asmuni. Asmuni sing endi ayo Asmuni bojone Mbak Yu Muah kae. Saknalika tanggane iki bejo-bejane wong kaya Kang Asmuni. Senajan melarat, senajan ora duwe ning anake le ngaji kaya ngono apike. Nang akhirate bakal bejo. Leres napa mboten? Kejunjung derajate ora. Bapakne niki wau mergo anak. Mandang nang liya bengi aku ndelok nang masjid kene. Teng mriki niki nek berjanjian jampare lak nang tengah-tengah kene iki. Sing ana kitab berjanji. Niku sing ngadepi jampar ngono berjanjine sing tuwa-tuwa. Nek sing nom-nom ki do mepet tembok. Kuwi nek kon maju ya ora gelem, mbok kene nang ngajeng mboten kok padhe teng mriki mawon nek teng ngajeng mundak kualat muni ngono wah. Jan edan panjenengan iki. Mandang wis rampung lek maca selawat, sing tuwa ya ora kalah akal to wong kon maju ra gelem. Jikuk berjanjine. Jok kenya nang maca. Bambang namine. Dikon maca demi berjanji alasan.
Nyuwun sewu Pakde, kacamata kula kantun. Ha ngapa to? Mripat kula sampun min pira? 1,5. Ha kok padha karo Pakde nya tak silahi kacamata, medar cacatmu. Gelem apa ora gelem kudu maca. Tobat. Mandang maca alah sing cetha iki mung bismillah tok. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Motahe bala sing krungu mumet. Takon sapa to kae lah maca berjanji kok ora karuan ra cetha. Jejere jawab, Bambang. Bambang ki anake sapa? Anake Kaji Dolah. Jejerane Allah mangsa Allah. Anak kaji maca berjanji ora karuan. Sing jejerane meneh kandha kaji ki lak bapakne. Anak ngelingi mbahne maling kae. La ilaha illallah. Mbahne mati dikucap kae iki jinge. Iki mergo lelakone anak putu. Leres napa mboten? Mulane monggo awake dhewe pupung jadi diparingi urip lan didik putra wayahe sing tenan-tenan ben bisa nyafaati dhateng tiyang sepuhipun. Wong anake anggere apik akhlake wong tuane melu gejunjung derajate ning kok ala akhlake wong tuane melu asor derajati, kelorot derajati. Niki nang donyane. Angko nang akhirate nek anak niki apik amaliae, apik agamane, apik akhlake bakal nyafaati maring wong tuane. Nek anak niki mau ora genah lelakone, ora bener ibadahe, mengko nang akhirat bakal ngebot-boti bebane wong. Saking menika monggo tasih wonten kesempatan kagem kula panjenengan do didik anak putu. Kula niki ngrasake jaman sakniki ngandani cah cilik saiki karo cah cilik mbiyen iku kok tak angen-angen kok mayar cah cilik mbiyen to kandhanane. Pancen angel kan. Terus nang mboten. Halo saiki iki gangguane anak putu kula sampean iki HP iku lho. Ha. Putu kula sekolah TK urung jek salah cilik. Kuwi nek dolanan HP pintere ngungkuli mbahne lho. Niku putu kula. Asing anak kula niku cah wedok semanten iki, wah. Luwih pinter. Tapi tak sawang-sawang bocah-bocah niku. Anggere dolanan HP kok suwe-suwe dadi kocluk to. Anak kula. Ha kok kocluk pripun to? Ha priye kono ora kocluk wong gogok nang mburi omah dhewe. Kupinge sumbeli putih-putih kae to. Kalau nggodoki HP, kok jengkra-jengkri karo guyah-guyuh. Mongko dhewe kuwi, aku menika celuk kae bocah. Ah, masyaallah. Ngono iki jadi tambah budek barang kok. Ana wis ngono ki celi ora krungu. Ning niku anak kula lho, Kang. Anake sapa? Aduh, wong tuwa jaman saiki pancen kudu kan kathah prihatine. Didik putra wayah ora gampang. Gangguanipun men sampun mawerni rupi. Masyaallah mulane monggo awake dhewe ngeling-eling maring dawuh Allah ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Awake dhewe iki kon ngreksa awake sik. Nek awake wis direksa, yo awake dhewe do ngreksa anak putune. Ben kabeh mau slamet saka siksa neraka. Wong tuane slamet, anak putune ya slamet. Niki dawuhipun Allah. Mila monggo selagine kula panjenengan isih do diparingi bagas waras ya. Aja do bosen-bosen lek do nindakake ngaji, aja do bosen-bosen lek nindakake salat berjamaah. Setiap lebar salat aja do lali le wiridan. Nek wis lebar wiridan aja do lali le ndonga. Nek ndonga aja nganti ninggalake ndongake maring anak putu. Anak putu kon ngaji ning ya didongakake. Ndongake anak putu ke ora semang dawa-dawa. Teko cekak aos ya Allah Gusti, mugi anak putu kula panjenengan dadosaken lare ingkang sholih sholiah. Manfaat donya niku mawon wis cukup. Katut kabeh pisan.
Jadi anak putu ini tidak lebar sholat, rampung wiridan didongaaken. Sausé donga sing werna-werna ditambahi donga ya Allah Gusti, mugi anak putu kula panjenengan dadosaken lare ingkang sholihin lan sholihat manfaat donya. Niku pun angger kaya ngono insyaallah mangke anak-anak putu kula panjenengan karo Gusti Allah arep diijabahi dadi bocah sing sholih sholihah. Nek ora dididik, ora didongake nggih sampun. Dongake tok ora dididik ya ora kasil kok. Aku mono anake ora takon ngaji teko arek tak dongake wae bendina. Anak niku nek dongake tok ning ora dikon ngaji, ora dididik, padha karo sampean duwe Tegal. Ora ditanduri ning teko dongani. Ya Allah Gusti, muga-muga Tegal kula paringana panen duren ingkang kathah. Ning ora tanduri kira-kira piye, Kang? Iso panen ora? Ayo anak ya ngono kuwi padha wae. Ora kon ngaji kok didongakake pinter. Mbel gedes ora iso. Niki mila awake dhewe wong tuwa panjenengan kudu ngati-ati, kudu tansah nyedak karo Gusti Allah. Atine iki eling maring Allah, ling ibadah iki diistiqomahake. Insyaallah anggere awake dhewe saya rumangsa tuwa, saya rumangsa eling maring Allah, saya nyedak maring Allah, ndedonga nuwun maring Allah, anak putu dididik disuwunake insyaallah mangke anak putu kula panjenengan iso dadi amal jariyah kula panjenengan. Nih, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafa birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi baraka wa salam. Ana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.